Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan dalem ingkang sunuwun Kanjeng Susunan Pakubono 13 sampun murut ing kasidat sekti. Kala dinten Ahad pon kalih November 2020. Kula Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Anom Hamangkunegara Sudibyo Raja Putra Narendra Mataram minangka wakiling kulawarga aturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kapareng pangrukti saha caos pakurmatan dhateng punarpa dalem. Mugi kasaenan panjenengan sadaya dados ngamal lemah mewahi puntaraning asma panjenengan wonten ing pabrayanan. Kula ugi nyuwun pandonga panjenengan sedaya mugi alusipun sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono 13 tinampi wonten pangayonaning Gusti ingkang Maha Mirah saha wasih jenadang swarga langgeng. Amin ya rabbal alamin. Mundi raos sabda dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono 13 lumantar kintaka rukma kekeraning Srinata Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Ingsun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Anom Hamangkunegara Sudibyo Raja Putra Narendra Mataram ing dina iki Rebo Legi 14 Jumadil Awal taun 1959 utawa kaping 5 November 2020 hanglintir keprabon dalem minangka Sri Susunan Karaton Surakarta Hadiningrat kanthi sesebutan sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubono 14. Sabanjure ingsun dawuhake punarpa rama ingsun tumuli kabudal marang pajimatan Imogiri katindakno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata salahipun jengkal layan dalem saking sastra parasiti mandhap dhateng paningrat ler lajeng kendel ing bangsal malih. Udah ya. Jangan bagi foto ya. Gulung aja bisa putar bambu.